صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sholatan wa salaman tunjina bima min jami'a fati yaumil qiyamah amma ba'd. Hadratal Muktaramin, para alim, para ulama, sedaya niku ingkang tansah dat kata timaken pada segenap jamaah matawali dimanapun saja berada yang saya hormati, saya cintai dan saya banggakan. Puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, kita saat ini dapat bertemu muka, bermuajahah dalam rangka melaksanakan rutinan lapanan malam Jumat Legi sekaligus mujahadah ngalap soko sesarengan Maulidun Nabi Muhammad SAW. Para jamaah rahimakumullah, Maulid Nabi itu sendiri nggih, sebenarnya segala amalan baik yang bisa kita lakukan untuk tabaruk meneladani Muhammad SAW ya, teman-teman. Dalam rangka meneladani menjalankan sunnah Nabi yang afdol, tiada lain dan tiada bukan, torekohnya tiada nggih punika tetap torekoh tolabul ilmi, torekoh taklim wa ta'alum, ngaji lah ingkang bau kados mekaten. Langsung kemawon, monggo kita lanjut kajian kita kitab Ayyuhal Walad. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal walad, anakku sing ganteng-ganteng, sing bagus-bagus di mana saja berada. Al ilmu bila amalin jununun. Al ilmu taing ilmu bila ngamalin kang tanpa pelaksanaan, tanpa pengamalan iku jununun edan. Wing ilmu kok ora dilakoni edan apa piye bahasane ngoten. Wal ngamalu taing ngamal bila ilmin kelawan tanpa ilmu iku ya layaku sia-sia alias percuma. Ngamal tanpa ilmu percuma. Duwe setrum yakine ya mergo larang ya kuat ya apik. Nek gak paham ndi sing nggon strom ya tewas. Berarti kan sia-sia. Winae jagung ya apik. Nek itir nek was wae panas banter kae. Timpakno ning bawon kan sia-sia. Niku cara gambaran ingkang gampil mudah kita terima sing iso diakal kula panjenengan seperti itu. Ilmu tanpa amal ialah gila, dan amal tanpa ilmu pula adalah sia-sia. Niku wis dawuh Imam Ghazali niki wis masyhur. Jenengan ora ngaji ya wis ngerti ya. Niki menafikan, bukan berarti kita anti tolabul ilmu loh. Tolabul ilmi maknane ketika kita kula panjenengan wis entuk ngilmu, wis ngaji,
Iki nek gak diamalno. Jadi dalil iki wis sak dhuwure sing biasane jenengan wah sapa wonge budal ngaji setiap saat. Iki sing denane. Iki step selanjutnya ada tahapan yang harus kita kula panjenengan realisasikan dalam perilaku kehidupan kita. Duwe ilmu yo dingamalno. Kenapa? Wa'lam anna ilman layu aduka al yauma anil ma'as walayah miluka alat to'ah yolayub adaka godan annari jahannam. Ketahuilah yen anak ilman temen sedune ilmu mok ngilmu tok gak ono pengamalane. Sampeyan yo duwe teori carane nggih setrum tuku kabel kudu tuku soalnya tuku njaluk ora oleh kabel sing apik wis duwe kabeh ilmune tapi blas gak tau praktek gawe setrum utawa ndek setrum carane nyetrum kudu diempakno ning gawan sing enek banyune sing nggon iwak pinter kon teori lo pinter tapi sekalipun dia tidak pernah mempraktekkan ilmunya untuk iwak setruman tau ora? Ini yang sederhana saja. Teorinya ya pinter petani hutan ngedekno gapotan nek cara Pak Rudi. Babat mbaon. Bar babat terus dikuai. Terus diicil ndake engko abuke winahe iki sing kudu apa winahe sing terkenal kan iki? Perkasa. Tapi sekalipun pisan-pisane belas gak tahu babat mbahon ya ora tau icir. Oleh hasil kok mbahon rupa panen jagung mboten. Ilmunya punya. Tapi realisasi dari pengamalannya belas tidak pernah dilakukan. Niki babagan gambaran dunia sing saged kula panjenengan nalar. Ora usah ndaki-ndaki ngenteni dadi sarjana. Sama. Kula panjenengan angger bengi wis ngaji, wis tak baleni neh iki tidak menafikan ganjarane wong ngaji saben sak kurup untuk napa luwih apik timbang salat sunat 1000 iki sing denane. Kelas jenengan sudah tidak pada level itu lagi. Munggah sithik. Duwe ilmu kok gak mbok lakoni. Lah, itu tidak akan menjadikan dirimu mampu menjauhi maksiat. Molakno akeh gawene ngaji ya biasa. Joget campur sari kadang wani mendem. Kenapa? Tidak ada etikat untuk menjalankan apa dan yang ilmu yang dia ketahui. Gak maidu. Kuwi jenenge ilmu yang tidak ada niatan untuk diamal. Penghormatan. Enten to wonten niku. Kula ngomong ngene ora ngomong niku, kula dibolo dhewe. Jaman ning pondok masyaallah, baksul masail mewakili Bojonegoro cepu. Angger kene cah kuwi gak tuntas baksul masail iku. Wong ratusan ribuan. Angger bocah kuwi wis nyekel mic, buka kitab semuanya terdiam, tertunduk, ngrungokno apa yang akan keluar. Begitu mulai. Ini prihatin. Angger neng kalangan oplok sih enak bos. Saya sama online ya. Oplok ngono iki lho. Mesti enak bocah iku. Piye ya jalan ngoten niku. Ini berangkat dari sini. Mulane ketika kita kula panjenengan ngaji untuk ngilmu niatono. Bismillah ngamalno ngilmu sing takji. Senajan mung pisan. Nah, iso ya sak teruse ngoten lho. Diniatono kepengin ngamalno ngilmu sing wis diji. Karena jika ilmu itu tidak diamalkan anak ilman, nek mau duit ngilmu tok iku tidak bisa menjauhkan dirimu dari maksiat. Mulane banyak orang yang punya ilmu, dia masih asik dan merasa gurih dengan maksiat. Kalau prihatin, duwe konco ada salah satu temen yang seperti itu. Zaman yang pondok niku kitabe tak silik,
tak nggo maknane. Wong aku cara mono tulisanku elek ora kena diwaca. Dhek tulisane apik. Ngeten iki wis rame-rame usume NU kan rame to ngeten iki wisan kegiatane. Tak goleki ketemu alamate wong ya sak Jodogoro mriki mawon. Tangga kancane tak takoni. Niku pun lali kitab. Lah teng pundi? Dadak jirine gaene bedil malas. Turut mbawon golek malas kok kitab. Kewajiban sebagai seorang muslim 5 waktu niku wis kelalen. Niki lho terus piye? Padahal ketika di pondok wong kula niku kan ya wong rekoso, esuk kerja sampai jam 11. Mulai setengah 12 teko pondok. Niku wis sapor. Wis ora kok berpikir napa-napa. Akhirnya jaman dhuwur kancane do ngaji, kula wis ora iso ngaji. Isone istirahat jam 2 budal sekolah dinia. Mung niku tok. Kula rondok cara mono iso etes niku krana gabung tenggene grup tim Basul Masail. Sehingga di situ kumpul wong pinter-pinter. Oh, carane ngudari kitab iki. Kula gak niku ya wis wallahu alam bisawab. Mau ketika saya harus hadir di halakoh namanya Basul Masail, kudu kan duwe modal. Duwe kitab sing wis maknanan. Lah aku ora duwe. Supaya duwe, kula anggere bengi niku nembel nggo kitabe kanca kula niku. Kanca sak gampang. Begitu ngeten iki kula kan ya sesama pengurus MBC tak takoni, sampean ning iki dikenal bocah, oh kenal. Bolo-bolo ning pondok. Parani. Bolomu wis bla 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 bla. Boro-boro kok kitab. Kewajiban sebagai seorang muslim niku kelalen. Nyuruh bayarnya teng mriki ini. Jadi kita jangan hanya bangga, aku budal ngaji untuk iya niku nggih wis. Paham iki nggih? Iku iya wis bener niku. Ning ada satu peningkatan tanggung jawab pada diri kita masing-masing bahwa setiap ilmu yang kita dapatkan seyogyanya patute niku nggih diamalno. Ngoten, walaupun sithik. Kalau mondok setahun nih Mas Ulin misalnya, ya olehmu setahun niku amal nih. Karena itu yang bisa menyelamatkanmu dari rekodoyo fitnah jahanam. Karena itu yang bisa menyelamatkanmu untuk menjauhi maksiat. Dadi nek ilmu tok, anak ilman layib atu kaliyum anil ma'as. Wala yahmiluka ala ta'at. Nek mau ngilmu tok tanpa pelaksanaan tidak akan bisa menolongmu untuk melakukan ketaatan. Ya apal Mas Aris. Rukune wudu ya apal. Sing diubah ki ndi? Babakan ya apal, tapi nek gak tahu wudu, apakah kemudian bisa meningkatkan ketaatan dalam hal wudu? Betul ta nggih? Ya roh wine jagung sing apik ya tapi belas pisan ora tau wicer jagung. Panen jagung bener. Ini logika sederhana, orang usah daging-daging. Jadi kalau hanya sekedar ilmu yang kamu punyai dan tidak pernah kau amalkan, malah diomong no, al ilmu bila amalin jununun, ilmu tanpa ngamal, edan tapi gila itu. Semoga amal tanpa ilmu sia-sia. Gawe kopi, ora roh carane rasikan kopi. Tidak sak gelas kopi ini setengah kilo, misal, bubuk 2 sendok, jadi opo? Ya sia-sia, malah ngamal tanpa ilmu sia. Ilmu tanpa amal, gila. Lo duwe ilmu kok ora ngamalno. Sing bantah, al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Punya ilmu tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Jawabannya B, cah pondok lumayan kira guyup-yupan. Kira sing ngono. Jadi ilmu yang tidak amalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Ora nek wae ora nek jawabane lho mlete. Lumayan nek guyup-yupan gitu. Tapi lumayan tenan. Iya lumayan, cara ngomong nggih tes kan ngoten. Mong patrape ketika kita bicara idealisme, oh iki Imam Ghazali soalnya ngoten. Jadi ya edian, udah ilmu kena ngamalno, ora rugi tapi ora dewek betul. Karena ilmu yang tidak diamalkan itu tidak bisa menjaga dirimu dari menjauhi maksiat. Wong roh gelem ngedoi maksiat karena dia tahu. Lah wong iso ngerti ki mergo duwe ilmu.
Wong gelem nglakoni salat karena dia punya ilmu. Lho duwe ilmu kok gak dienggo salat, edan to piye? Padahal wong nek nglakoni salat itu bla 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 bla. Kan ngoten to nggih? Lho, duwe ilmu kok gak dilakoni. Edan iki jenenge. Iki bicara tingkatannya wis sak dhuwure sing ngajine jenenge nate. Paham iki nggih? Jadi wala yamilu ka ala taat. Nek mau ngilmu tok tanpa mbok ngamalno itu tidak akan menolongmu, tidak akan bisa membimbingmu, tidak akan bisa menanggungmu untuk menjalankan satu ketaatan. Sing medeni layub adaka ghadan annari jahannam. Ilmu yang tidak kau amalkan tidak akan bisa menjauhkan dirimu kelak annari jahannam. Mulai kau barzakh tidak akan bisa menjauhkan dirimu dari siksanya jahanam. Niki sing medeni. Para rawuh, para jamaah rahimakumullah, niki sering kula sampaikan bahwasanya jenengan nggih pun paham bahwa dia dari setiap kita ini akan sampai pada masanya meninggal dunia. Cek kurang percaya lagi dulure dhewe satu jamaah beji sekarang sudah dia membuktikan ilmu yang pernah kita kaji. Awak di masih wacana, beliau sudah langsung. Nah, ketika di barzah, ning alam barzah niku urung ketemu swarga, urung ketemu neraka yang hakiki. Mong di situ ketika orang baik dia akan disimpan cara Allah, cara bahasane kula panjenengan, monggo disimpan ditaruh di satu pertamanan dari pertamanan surga. Urung ning swarga tapi wis disimpen ning gone taman swarga. Ning kono ora ning swarga, ora ana nikmat swarga tapi diincipi gondo arum nikmat swarga. Ya seger wis enak. Niku nek wong apik. Nek wong elek ning barzah niku urung ning neraka, urung disiksa. Mung lagek diincipi-incipi ning gone jurang peceren-pecerene swarga. Ya diamping-ampingno ning jurang-jurange mong. Cara neraka ning ngisor niku diamping-ampingno. Urung disiksa, lagi ngincipi ambune siksa, badhek basin. Cara jatahe nek ning swarga ning neraka iku ana ula gedhe ning kono urung ana ula gedhe. Ya cara ana ula ya ula cilik-cilikan, butuh iso nyokoti ngoten kemawon. Dan itu terjadi sampai tekani kiamat. Wong apik berarti ngrasakno taman swarga sampai tekani kiamat. Wong elek ngrasakno neraka seloro sampai tekani kiamat. Lagi engko kiamat totalan amal apik amal elek kabeh swarga selama-lamanya. Jadi cek suwi. Kiamat sampai kapan? Ora nek sing ngerti. Nah. Ning barzah ki mengiso swarga, ngrasakno taman swarga, wong elek iso ngrasakno peceren jurang neraka. Iku salah sijine dampak dari pengamalan ilmu yang pernah dia dapatkan. Nah, ilmu yang pernah dia dapatkan di dunia saat ini, saiki iki, jadi dengan swarga atau neraka itu karena saiki sampean. Ilmu yang didapatkan sekarang ini kok diamalkan, mampu mengantarkan dia meningkatkan satu ketaatan, mampu menjaga dirinya dari kemaksiatan. Berarti mulai di alam barzah nanti dia sudah oleh Allah diposisikan sebagai ahli surga walaupun belum masuk surga. Wong elek kayak ngoten, ahli maksiat, engko neng barzah. Karena alam bakok awalnya diawali dari barzah. Neng barzah wong elek, urung disiksa ning neraka. Tapi dia sudah diposisikan oleh Allah sebagai posisinya orang yang ahli neraka. Lah itu kuncine ilmu yang didapatkan di dunia diamalkan atau tidak. Ngoten lho. Malah dikatakan di sini, lo duwe ilmu kok gak diamal, bento tapi. Padahal dia tahu jika dia mengamalkan ilmunya akan mendapatkan surga bla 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 bla. Ra ngoten to nggih? Lho nek maksiat duwe ilmu kok malah melanggar maksiat, bento iku. Bahasane ngoten, gila. Wong roh nek iku dosa kok dilang. Wong iku nek maksiat kok. Wong duwe ilmu kok nerak maksiat, bento iku. Edan iki. Berarti padha karo nantang neraka iku. Ngoten Imam Ghazali. Gayane nek ngaji Imam Ghazali kaya ngoten iki. Apa eneke ngoten lho ora nganggo basa-basi. Swarga ya swarga bahagia, neraka ya rekoso sengsara ngoten.
Nganggo ikat mereka. Jadi sudah jadi wis blak kotak bahasane wis blak kotak. Edan, lho ora duwe ilmu. Ora ilmune kok sampe gak taat. Edan iku. Lho duwe ilmu, ora nek maksiat kok diterak edan iku. Lha padha karo lho sampean iki kan duwe ilmu, nggih to? Nek mlaku ngalor kenceng lurus, jegur jurang. Sampeyan roh nek jegur jurang loro, terus jenengan jarak jegur jurang. Lho, bocah kae waras ta ora kaya ngoten to? Maksudane niku ngoten. Nek jenengan waras berarti begitu ngalor ya menggono, ora ngarep jegur jurang. Paham ngene iki. Mulane kata-katane ta mriku ngeten. Al ilmu bila amalin jununun. Lho duwe ilmu kok tidak diamalkan. Gila. Edan niku. Wong roh niku maksiat kok diterak. Wong roh niku racun kok diombe. Nek gak wong edan kan enek. Nggih napa nggih? Lho iki lho racun lho kok mau edan tapi iki. Yo nek ini bahasanya sebenarnya bahasa pripun bahasa santai guyon ning mengena. Lho iki edan tapi wong racun kok ombe. Lha wak meloro kabeh edan ono madu kok ora ombe. Padha karo ngoten. Lho edan to piye? Wong salat iki marakno ke swarga kok mbok lakoni. Lho edan to piye? Maksiat iku neraka lorone oh gak mau sedina rong dina selawas-lawas. Lah kok mbok tutup mbok terak iku edan to piye? Ngoten. Paham iki nggih. Wa idalam ta'malil yauma walam tadarokil ayamal madiyah taqulu hudan yaumal qiyamah farjina na'mal sholihan. Kang wa idalam ta'mal nek kowe gak gelem ngamal al yauma ing dalem dina saiki, kowe nek gak ngamalo ilmu sing wis mbok entukno saiki ngenteni iso apa? Kowe entuk ilmu salat kok gak mbok lakoni saiki ngenteni iso apa? Entuk ilmu poso wayah teko wajib kok gak mbok lakoni ngenteni kapan? Entuk ilmu zakat teko wajib zakat kok gak mbok lakoni saiki ngenteni kapan? Entuk ilmu haji kowe teko wajib haji kok gak mbok lakoni ngenteni kapan? Wong ngenteni wis kaya baji. Ki wae guyon, iki mesa-mesa kandhane ora percaya ngono. Kok begitu ngajeni Mbah Ji kowe kok. Walam tadarukil ayamal madiyah. Lho nek awakmu tidak mau memperbaiki kesalahan-kesalahan di masa lampau, maka kelak takulu bakal ngucap sapa sira budan ing dalem dina sesuk yaumul kiamat rupane dalem dina kiamat. Sok kowe bakal ngucap wayah tekane dina kiamat. Farjina nak malah solehan. Duh Gusti pangeran kula ya Allah, kula jeneng balekno ya Allah, kula tak ngamal apik. Manane napa? Balik ujar dawuh para pinesporo rumiyin. Ditun kenek ri getun tibane guri. Akhirnya sok teko dina kiamat sampean bakal ngucap taqulu dan yaumal kiamah farjina na'mal sholihan. Ya Allah, kula jenengan balekno jathuk mang. Kula tak ngamal saleh, kula wayah ngaji ndang tak amalno ya Allah. Fayuqalu ya Ahmad anta min hunaka tajibu. Bahasane ya Ahmad niku nek Jununun niku edan, nek Ahmad niku kumprung kata kumprung. Bahasa Inggrisnya pekok. Ahmad niku sebagai temene. Dan apabila engkau tidak beramal dengan ilmu yang ada pada dirimu dan engkau tidak membuat pembetulan terhadap segala kesalahan yang engkau lakukan pada masa yang lalu, kelak engkau akan berkata pada hari kiamat atau ketika masuk awal kiamat, berarti mulai di alam kubur. Nah, tandaki robbana absurna wa sami'na farji'na na'mal sholihan.
Ya Allah, kula jenengan balekno ya Allah. Absurna ini berarti paringi iso ndelok neh, iso ngrungu neh. Kula iso ndelok pengajiane ya Allah, kula iso ngrungokno ngaji malih ya Allah. Farji nak mal solihan. Kula mbok dibalekno. Koyok Dik nane-nane malih. Kula tak ngamal soleh. Lalu dikatakan kepada mereka, kepada engkau, ya Ahmad, wahai si bodoh. Tapi nek Ahmad itu betul sekedar bodoh. Bodoh niku kan ya karena mungkin tambah-tambahan ra iso niku kan bodoh. Ahmad niku sak dhuwure bodoh, pekok, kumprung basa Jawa nih. Iya. Padahal sak dhuwure bodoh to niku nggih. Niku luluk niku sik nek luluk niku kan sik kurang dhuwur sak dhuwure luluk. Ya Ahmad, lah nyapa kok lah njaluk balirno? Kowe iki lho lagi rene kok. Sedangkan engkau baru saja datang dari sana. Ya Allah, kula nyuwun jenengan balekno ning alam donya malih. Kuwi lagi teko lho. Lagi masuk ning gone barzah. Wis mulai rekoso. Farjik nanak mal solikan. Ya Allah, kula jenengan paringi ngertos, iso roh donya neh. Kula jenengan paringi ngertos, iso roh pengajian malih. Iso kumpul-kumpul kali, kula tak sholat, kula tak zakat, kula tak poso, kula tak haji ya Allah. Tinggalan kula sik kan lagi sadar ketika dia sudah sesaat tenggene barzah. Bandane tinggalane cek pirang-pirang. Padahal wis wajib napa? Nglakoni kan urung lagi krasa sadar. Farji nanak malas solihan. Fayuqalu ya Ahmad anta min hunaka taji'un. Lah nyopo kowe kok bali rono? Oh kowe iki lho lagi rene. Wong lagi teko kok pengen cengelak bali, oh ora iso. Padahal kene jatahi, Jek. Suwi wong sampe ngenteni napa tekane kiamat. Ya Allah, naudzubillah tsumma naudzubillah min. Jadi artinya dalam hal ini Imam Ghazali memberikan satu peringatan keras neng halus. Peringatan keras neng halus kepada kita semuanya. Karena kita masih diberi rahmat oleh Allah, masih diberi kesempatan untuk memang bahasanya memperbaiki perilaku kita di masa yang lampau yang mungkin sekarang kita sudah punya ilmunya dan masih ada kesempatan untuk memperbaiki. Walam tadarrokil ayamal madiyah. Nek kowe gak dandani perilakumu di masa lampau yang kurang baik sekarang, kok ngenteni tekane dina kiamat. Oh, ya engko takuluh dan yaumal kiamat. Farjina nak malas solihan. Akhirnya dilokno gimana? Ya Ahmad anta min guna kata ulah lapo kok njaluk ning bali ngalam donya. Kowe lho lagi teko kono. Donya ya sik kaya dinane kae, ora berubah. Sing berubah kahananmu dan kesempatanmu telah habis. Oh, nek teko niku ya wis tidak bisa. Kita kembali mundur ke belakang. Makna kembali kita kula panjenengan detik ini masih dikei umur kali Allah. Maknanya berarti sebenarnya ini harus kita sadari, kula panjenengan ini masih dirahmati, masih disayang oleh Allah sehingga ijek dikei kesempatan krungu ilmu. Nah ini kan satu anugerah tuh Pak di krungu ilmu ngeten iki. Nyatanya nggih tidak sembarang orang yang kemudian diberi kesempatan oleh Allah. Umur yo padha kaya kula sampeyan, tapi kesempatan beda. Loh, iso entuk kesempatan oleh dawe Allah. Ini tiada lain dan tiada bukan sebenarnya ya memang pilihan Allah. Allah menghendaki ngersakno kula panjenengan untuk mendengarkan ilmu. Maknanya berarti kan sejatinya Allah sedang menaburkan dan menebarkan kasih sayangnya kepada kita. Balik karek awak dingin Jawa ta ora? Kita ini disayang Allah sehingga dipertemukan dengan ilmu
ilmunya. Lho apa ora jenengan ra ngarah didono ngene iki yang sehingga kita ya wes dalam kehidupan iki wes amburadul sak karepe dhewe sak penake dhewe. Becike tembe pungkase nggih ngoten wes. Ora timo ya Ahmad. Naudzubillah summa naudzubillah min. Dan balik. Jenengan kudu ngakak-ngakak syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Detik ini kita masih diberi kesempatan untuk tahu apa yang akan terjadi. Loh, ini ilmu gaib ngeten iki. Ini kan apa yang akan terjadi tapi ilmu gaib ya niki. Jadi ilmu gaib jenengan iki angan-angane aja sing aneh-aneh. Ini ilmu gaib. Wong barzah niku ora ketok. Oh, ini ramalan. Jenengan iso ilmu prediksi ini. Yang akan terjadi seperti itu. Apabila kita tidak memperbaiki amal kita dengan ilmu yang sudah kita dapatkan. Alhamdulillah. Wis cara wiridan lho kula panjenengan kita niki ngata-ngata alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Isek ketemu bolo, isek ketemu ngaji. Balik hukum Allah gak ngersakno kula panjenengan dengan ketemu ilmu gak ya wis yang sehingga menjadi kita menjadi manusia yang iya ya bahasane. Wong jenenge ra duwe ilmu kok. Ya iso, ya duwe napa, ya gelem ngamal iso apa. Duwe wineh. Iso icir ya tapi carane icir ngawur. Icir jagung sagem di utal-utal. Kebutuhe kan jagung iso ceblok ning lemah kan ngoten. Iya kira-kira. Iya iso ngamal tapi ora duwe ngilmu. Arep iki ya salat ya khusyuk dan ngisak 23 rakaat, ngisak 23 rakaat. Lho iki kan ya wong sregep ngamal tapi tidak punya detik ini kula panjenengan ditakdir oleh Allah disangoni ilmu, didudono dikongkon ngamal. Dadi ape ngamal sangoni ilmu dhisik kali Allah. Lho ini ki lho jenenge rahmat. Maknane berarti kula panjenengan diwelasi kali Allah Subhanahu wa taala. Ndang gage matur nuwun cara syukuran sing gedhi syukurane. Alhamdulillahirabbil alamin. Atase kula ya Allah wis urip kula wis ra jelas lah. Oh jenengan urip ra jelas to. Diarani Jawa Timur, kecepet Jawa diarani Jawa Tengah, kepangkalan gawan. Jadi nasib jenengan nasib wong ra jelas. Nek Allah berusaha memperjelas status kula panjenengan iki. Oh, muga manungsa senajan ora jelas. Ning muga Allah digawe jelas ahli swarga kabeh Allahumma. Amin. Niku maksudipun Allah. Lho apa gak jenengan gak disayang Allah? Lho apa ya ketemu to ngeten-ngeten iki? Apa mesti enek sing mondok terus ora tak critakno mah lho. Kok trimo ngene iki kelase? Lho niku bolo kula bolo peng-pengan tenan. Kula sampai brebes ketika kula ketemu para kiai-kiai cabang, kula kabarno sing sak kecamatan niku. Boloku piye? Malah tahu sempat dikek nomor kula nelpon kula guyu. Mboten ngenyek kula. Wong dapurane pondok ngantukane kok ning marlewane ngaji. Kula sing ngoten nggih. Pergi zamane pondok kula gene nembel nang kitab dhek. Asli niki kula cerita-cerita fakta. Artinya dibuat kangge pelajaran kita sedaya. Ternyata ilmu jika tidak diamalkan ada mandorotnya, wonten bahayane. Lepas pengajian kita sebelumnya sapa wonge budal golek ilmu saben sak pecak, saben sak tindak, saben sak huruf, saben sak halah kalimat sing dikrungu sing di nggih niku bener dawuh niku. Wong proses tahapan ibarat sebuah laku kehidupan kita tidak hanya berhenti sampai di situ. Ibarat sekolah bar PAUD ning TK ning SD SMP SMA sepur kuliah S1 S ada tahapan-tahapan kehidupan kita pun seperti itu. Ngaji ne awake dhewe nggih ngoten wis regep ngaji ya wis regep ngaji lah lene iso ngaji
ngamalno. Krana nek gak mbok ngamalno, kowe sing rugi. Ya keterangane nyambung sing keterangan punika. Ngoten. Itu tanggung jawab kita sebagai orang yang punya ilmu tiada lain dan tiada bukan adalah mengamalkan ilmu. Kenapa? Karena dengan mengamalkan ilmu inilah kita dapat membangun satu ketaatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengamalkan ilmu inilah kita bisa menjauhi semua kemaksiatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun wis teko kono ki wis selesai. Para jamaah rahimakumullah, ben mekaten ingkang saged kula aturaken mugi dados keterangan ingkang manfaat. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.